Golek kaya, golek. Oh, sing buta mie ayam. Sing lunga ya golek duit. Mie ayam iki wis siap. Lho, wis. Sing nunggu ya iki Pak sapa iki Pak? Pak Mo. Oh. Pak Birto. Wis iki. Iki bakwan, dan goreng, tahu, Kawan, mie ayam, ayam, mie ayam, kolak. kolak-kolak kaling ana. Lho. Iki siap. Warga RT 3 khususipun. Lho, aiko ngetakake anu mie ayam Mbak Yati. Tuh. Wis iki pokoke wis. Wis pokoke iki anu iki laris. Berarti kabeh gamane. Laris. Laris. Grup RT, RT kabeh. Iya. Kolak kaling. Mie ayam, Berbutuh. es campur siap. Saya nunggu mie ayam ya wis do nunggu.